Pamadaring Jaka Lodang pranyata sasmita gaib tumatering dadi cangka amriyega sang rahayu yuwana kang niskala tanantuk berkah ing witi pekat-pekat anyekat mijiling kodrat piak mijiring pun jelas nada lamun Cenandra jaranan barong candrane
sarine cok aku murung katon apa terubu sarang itu katon datan buku aku tinabu sarang suara prakondo siyoga
iku pricing krimise wis teka setilamane bapake wis teka ya kaget aduh rika betan apa bungkus mata iku isin apa tua lolo tua lolo ala tua
lebih dia mangu-mangu mangungkung kanduan rimang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya saya hormati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Suka pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kidang. Ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib, Kedaung, Pamulang, Indonesia Raya. Makarya sinarengan rat Alkalin audio Satwondang. Alkalin Masno. Oke, itu berkiarakan langsung lumantar cerah foto dan juga kancil jelas nada. Sowan dikantuk pakurmatan tinibalan dawuh saking panjenenganipun celuk bapak tesenem ya Mas ya. Mas mawon nggih. Mas Wagino kalian Mbak Siti Ngainah. Menika kepareng ngunduh mantu nggih Mas. Bagus Andre Eka Saputra ingkang sampun kalampan daup kalian Dahayu Amelia Safitri putri saking Bapak Tejo Sowan Putra dalasan Ibu Resmini mijil saking Cilacap nggih Mas Tejo nggih mulakne ricik-ricik melu nembang pokoke mengke penyajian Pantelo Gending eling-eling Banyumasan kijing miring waru doyok nek ra ngapak ora kepenak ya Pak. Nggih, mugi-mugi pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paring momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan, keluarga besar saking Kebumen, keluarga besar Cilacap, ugi tidak salah informasi keluarga Lampung ya Mas. Alhamdulillah dari Lampung dari Tanggamus hadir luar biasa. Nggih, ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh, sugeng lelenggan kanthi sekeca sinambing laras campur sari jelas nada. Hanganti Catur Widyawati. Kawula temangan sugeng bangsa sawiji, kadang Seniwati ingkang nyengguyung jelas nada campur sari. Seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri. Sinden Pelok. Sawanipun Dayu Fani Ratnasari Bogel Pati nek selendro seliring
parasit iki. Lah nemplek ning gone. Lah parasit lah kowe. Ya sok-sok. Wilujeng siang Cahayu. Siang, Mas. Nah, kesel mesti kowe aku ngerti. Iya, ngasih gerak iki. Awan Urung nyambut mbok keroki ya, Kerok ngarep ra gelem ngono kok. Yo, kok nek ketok piye, Mas? Penake sik, rasa gojek sik. Wis penak, Mas. Ya wis. Sinambung Kadang Seniwati asli dari kota Cilacap, Jawa Tengah. Anu kampung laut, Pak. Nah, kampung laut. Tanggane Sidarja. Diayu Ragil Saputri Bogelwati. Top. Sinambung. Lah suwe kok kowe iki. Apa? Wong kon jumeneng kok awet mau ngedangi nganti wis sirep meneh kok ora ndang jumeneng. Loh, wong kedange wis siap mau kok ya. Nek perawan ki beda, Mas. Bunyinya tuh beda. Alon-alon nek perawan ngono ki lho. Lah ya. Perawan BPJS kok ngedel-ngedel kayak. Uripe lho dijamin karo BPJS. Gak apa-apa, Mas. Lah yo Timbang dik Ngono. jamin karo liyane. ngono cek mbok elek-elek ae sing gawe BPJS. Sing sing jamin. Kok nek sing jamin sugar daddy kok beda meneh. Ngono, kleru meneh. Iya, Ya, Pra. Ya. Iya. Penake sik iya nih. Ya. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun made in Kota Wonogiri sukses. Sawanipun Diayati Hatsari Bogelwati. Iki jaminan apa iki? Jaminan apa kuwi? Ah. Mas Mus. Benek sih. Rapopo. Selamat siang Dek Yati. Wilujeng siang Aak Bogel Adi Prayetno. Presiden Gesah iki. Lah pripun? Kancane biru ijo ya. Bintang tamu, Pak. Niki salahe Pak Mus lah ngomong mbok ya biru tua ngono lah kalau ijo tua lho. Lah kuwi cabut warna mbok nut. Aku to. Kowe iki teko-teko aku. Oh, lah Sesuk kok seragame salah. apa teko kowe? Mus. Lah iya, jadi Mus kira jelas nang bature kon ijo tua dhewe. Darani gue setara Ora piye? dadi ngopo Cahayu sing penting Oke. sehat ya. Alhamdulillah ki Bogel Adi Cek Prayetno. penak-penak to. Oh, penak, Mas. Nginep ora mau bengi. Ampun dicas wingi kok. Salajengipun pamer. Seniwati asli dari kota Tegal. Sawanipun Diayu Fitri Tegal. Oh ya jelas nada campur sari. Hey, ah. Sekop sekop, sekop sekop, sekop sekop. Selamat siang Dek Fitri. Siang Mas Bogel. Gimana kabare? Prayit siapa? Alhamdulillah waras sehat bergas. Sepi prayetno ora mayitno. Ki Bogel hati prayetno. Iya nyong anu ning kenapa le mayit no? Bocah wi Bogel mayit. nyong ora kesusu. Mosok Ki Bogel hati prayetno. Asem Ya tenan. bukan nari pengen anu nyong nyusul Iya, Pak. kapan-kapan. Sebangsa kan? Bukan ki Bogel. Apa? Budi. Oh Budi mayit no. Oh iya. Pokoknya spesial kagak Pak Wagino Pak Tejo artisnya dari Banyumas. Banyumas sana Tegalan. Hah? Orang ngerti kagak ngerti. Tenang aja nanti di bawah ada Nanti tulisannya aja. Translate to Indonesian. Tenang aja. Salahmu dewe nyang. Klop Mbak Pangan Daliworo. Ki Bogel hati Prayitno. Mijil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri. Saya pembangunan jelas nada. Ala kalin tenang foto ngaturakan wilujeng siang. Sugeng rawuh, sugeng langgan kanjeng sinaping laras campur sari jelas nada. Jelas nada. Tambah ilu nada. Jelas nada itu ada semuanya. Oi. Ah.
Kendang kok ater-ater ya ora jelas ya. Ra mesake pentemunge ya pan. Nggih, miyak sepinik swasana, kadang-kadang jelas nada badhe ngaturaken atur pabuka lumantar. Lelagon manut Mas Yoko. Ya Mas. Timbang antuk, penak ban ning kebonan penak ban lho. Ngati-ngati lho. Kae wedang pahit, teh pahit urung kuwi. Yuk, manut sing Mas Yoko. Manut topan. Ayo. Dek Ragil, Dek Yati, Dek Fitri, sak pupuh foto karo penganten. No. Apa Kowe ra kelingan. apa
tidangi ramu karene piye to iki? Oke, baik, baik. Wis dikeki ngono kok. Lho sayang, belum, Pak. Oke. Hah? Mas Tejo kok dereng lho. Sing dikeki mesti cithak iki. Oke. Nano nano, ayo. Nano nano. Apa kowe ra kelingan? Wah, kemayune. Pono ganteng dhewe. Ora Yanto. Pono mrengut wae. Pono wetenge luwe. Pono ireng dhewe. Pono pono pono. Pono pono pono. Mumet mumet mumet. Manuk agokil Cile. Ben suwe. hingga dicelana. Mana apa nih? Manuk purit bogel Penting suwe. nengke Iya, Ben. harian mantap. Assalamualaikum. Takbirullah. Hari yang mantap. Asik. Iyain iyain. Hari yang aneh. Aduh sedap. Kowe iki sapa ora Oh jane? iya, baleni baleni. Erik aja culin disane kita nane syuting iki. Tanggapan barang kok. Baleni. Ongke Puter. ongke Hari yang mantap. Oke, iyain aja iyain. Aduh, sedap. Tapi piye ya salah terus piye? Pengen gocok pusing. Lho sing ngajari iki. bukan begitu Piye, piye? sayang. Piye piye? Dengarkan dulu ya. Oke. Malam yang mantap. Oke, baik. Aduh enak. Ayo genti genti genti. Sesak lebu sedeng. Lah kan malam yang indah, malam aduh enaknya. Nah sesak lebu sedeng apa? Candaan deh, alah. Lah apa? Lah malam yang indah, sesak lebu sedeng. Wong kok Sewen. jorok ta, Mas? Sing jorok kowe kuwi. Malam yang indah. Jelas tanda. Spesial buat keluarga besar Kebumen. Ambal bergoyang. Sesak lebu sedeng. Apatis manis upos tebu Sabriye ngertine. Sabriye ngertine.
baju boyo rasa ngono to ini. Ini tuh ibaratnya kembang, Mas. Kok nek tengah kene sisan lho ni. Sing menggolekkan kumbang yang Iki kira mari apik yo ni. Wah, asline ora ndemok iki lho. Lah ndemok apa? Leket mau kena Salahmu kene. dhewe to kene lho. kono. Yo kene nang. Oh, aku ki moh aku. Lambe iki slewer-slewer. Iki barang nggo apa jane iki? iki ki variasi, Mas. Ibaratnya kembang sedang menanti kumbang ngoten lho, Mas. Lah ini kembang apa kaya ini kembang apa? Iki yo ngenteni kumbang iki kan. Ngenteni tawon kuwi. Alah Ya, kapan-kapan. Entuk dhewe sisan kono malah. Apa iso? Oh gak maksudnya ngenteni tawone sing entuk lho. Apa manis yen ngucap sing kanthi hati-hati Panas sataan endi. hati-hati nyoto keabangan sejati. Jelas nada campur sarini. Jelas. Ayo. Pak E joget, Pak E. Kotes manis upos tepung saumpama aja ngucap ora tegas tanpa guna. Kepiye wertine Kotes manis sarpo langit saumpama aja ngucap yen to amung sampun toto nyupet rasa kang samar kakar wikar pikoleh tejo bengkok ngirup toya aku kanca jroning sepi titen ora nganti mlayu neh niku Ngantri. Dek iki ngene Pak Nyono mlayu kok alah tak titeni pokoke Oh, lho. nganti kondur neh titen lho bapak putih Mas bapak mboten derek mana oke oh pokoknya agar melayu neh titen ono gitu Ayo entekno, Mas. Potes manis yen ngucap sing hati-hati hati-hati nyoto bebrayan sejati. Wis, nggih matur sembah nuwun. Asli cik latih ya Pak. Ayo Pak E. Bu, ayo Bu E. Ayo Pak E. Mbak Manen joget Mbak Manen.
nuwun bapake ya. Oke, baik. Ati keseksa Masno, monggo. Yo. Ayo. Oke. Mas Paijo. Jelas. Monggo Karang Taruna. Jajan prakerja ora opo kabeh lelakon kowe tega ngarani atiku deyati Salam nggih. urip sakoyo ngene omah rawon Urip hutan. Tak sawang-sawang atimu kok geloro to, Gel. Ati iki kene, Tapi iki mau apa? mosok ati kene. Oh, cek ndek ati ta we, Gel? Ati kene lho ati. Kowe cek duwe ati to. Duwe. Oh, kadang kala karo aku ki ra ndek ati oh, Gel. Piye rumangsamu kowe iki? Ceplas ceplos Aku aku ra ndek- penono ya, Mang. Aku ra ati tak perkosa lho. Tenan. Ani we. Aku malah cek mikir-mikir namanya merkosa cek di ati. Oh, cek ndek ati. Oh. Anggapan aku ra di ati, Dang. Mau sapa, Gel? Sapa? Sing mau ngombe es kan lho. Batuku. Aku cetakno sapa? ART. Di Mas Ari mau intinya. Mas Ari, Wonge turu. pengen turu tenan ta? Bar ngombe es bubuk. Kok plus antimo tang iki? Oh ngono. Aman berarti ya? Aku Oke. Oke, kepen aku ora duwe ati, Dang. Ayo. Bukel apa di ati ngono, Dang? Li, oh bukan hati-hati ngono. Heeh, kowe mun bukel ora di ati ngono. Bukan hati-hati. Oke, baik. Mati dari aku kowe. Ras. Tenan wae wani araku. Wong dek ra di ati iki bebas, gak bakal Bebas. kena hukum. Oke, baik. Oke. Oke, bidai. Ora birahi musim kedua. Oke. Apa? Ibu. Kok bubar kok Ayo, musim? ayo, ayo. Lilo aku kudu lilo. Lilo kowe dirapat. Wis mulya kowe. Mbok yo eling atiku kesekso. Bogel. Jelas saja. Come here. Oke. Rene.
si Epa aku ora cemburu lho, Gil. Heeh. Aku nek gur karo Ragil ora cemburu. Heeh. Wong Aku nek gur karo Fitri Tegal ora cemburu. iki wong elek-elek kabeh ora pati. Lah iya, aku nek sing kasih mau kok aku cemburu ya, Gil. Nak Epa, Ragil, Heeh. Fitri, rapati ayu. Lah kayaknya mau sapa, Si ayu Gil? kowe. Kae mau lho. Ada nih Mas Hari kok. Gon aku pitetan ono. Oh, ditentano mek kan omah ditinggano dikuncani pintu nek njaba lho. Kae di bawah aturan saya itu. Kae. Neng kene wani ditentano nek kan omah. Iya, Mas. Bawa di video call. Oh ngono. Kalau di tangan Oh, ayo. oke, nanti malam ya. Oke. Oke, Mama Sari. ngono. Aku mulai ngene Epa engko. Engko. Jatahe Pak engko. Heeh. Oke, baik. Tapi Epa palang merah ya. Gak kanggo. Ora kanggo, Kanggo. terakhir no. Nano. Cakepane sing tenanan kok nano. Lah mau piye? Pungkasane tak trimo urip. Lelakon. Heeh. Ngono ya. Kuwi Dik. Lilo aku kudu bersama dengan Wong Gesengnya Indonesia. Bene Mas, langgam seragenan. Mangga. Kantun kagem nasional fried chicken. Piciken. Oh, bola isih kaya ngopo. Mung nyatane kelakon seprene. Angger gandra pungkasane malah bangun tresno. Wos jaman lumrahe yen wong urip coba lan godane gede sumrah dene aja nganti dadak dadi gawe. Sampai gak ngombe ae lah. Spesial nasional. Matur sembah nuwun. Buses. Paico paican yen
Jane mudeng garapan apa ora to? Mboten. Jenengan mawon sing mudeng nyo. Iki garamane cacah enom, jenengan iki rombongane biasa Sing dikersake nasional iki sing lemes lho, sing halus lho. nasional, Mas. Wonten tayub. Enten Angger seneng banget kok tek des tek des tek des tek des des. Po tukang sone sing brengsek iki. Kuwi ben jenengan ki olahraga ngeten-ngeten ngono lho, Mas. Coba keluargane piye? Heh? Keluargane piye? Nek mau. Ngapunten ya Pak nggih. Cacah ngeten iki lho, Pak. Jaluke piye? Sing halus. Rina wangi dadi ati wong Isin aku. Aku isin tenan. Lah isen piye to apa-apa kok kleru. Penyanyi karo Lengger. jaranmu ning ndi? Wae, wae. Ae, ae. Hop. Ciro lupat. Ciro lupat. Ae, ae. Lulas nada. Epa bugel. Aku trilgitan bali ngomong apa sadyane kelakon. Ayu
lali ngulon apa satya nekalakon wong ayu trai kotok harmonisan danan jaya semua Eropa yo jelas naga ayo masukannya monggo. Bapak Ibu, ayo monggo Pak. Ae. Mbak Epa nggak mau absen, Mbak. Iki member-membernya luar biasa loh, Mbak. Sabda Pandita. Halo Karina.
apa lagi, Ma? Apa masih liwung aja? Ganti sih Apa? lagune dangdut pokoknya iki disuwuk sih Mas. Ganti malih ning dangdut gara-gara sebotol minuman. Oke. Sabtu pan dekoratu Oke, Langsung lanjut diwalik dangdut. Ayo Pak, kene joget loh Pak. Bek santayum sinarengan kadang-kadang Pak, campur joget sari ayo, Pak. jelas nada. Monggo Pak. Bapak aja tayo, monggo Pak. Ayo Pak, kene Pak. Iso. Timun sigarane MC ne jaluk wedang jeruk. Ayo Mas miring, ayo Mas kicing miring, ngetan beling ulun, apa setiane kelakon. Ayo ayo Mas kicing miring, ayo Mas kicing miring, tuku seblak ning Matiun, rasa penak megah medhun. Mas kicing miring, ayo Mas kicing miring, torati Ala ayo dik, ijing miring ala ayo dik, ijing miring kayu jati ditumpuk-tumpuk. MC ne jaluk wedang jeruk. Ayo dik, ijing miring, ayo dik, ijing miring. Pilih roti apa salak, bayaran MC saiki mudah. Mas kicing miring, ayo Mas kicing miring, lajeng perakake bedute, rasa penak wegah dudute. Mas kicing miring, ayo Mas kicing miring, siyo sak botole, bokil turu ketok kondalan. Ayo dik ijing miring, ayo dik ijing miring. Amben kayu go meme gaplek, yati ayu anu nemplek tek. Sikile wilu sekok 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 sekok. Awan-awan namanya kareten, nilai odo ning omah
Yuk Sri Uning ngatur lumantar jelas nada. Sing. Jelas nada. Pak Tejo monggo. Ayo Pak Tejo. Mas, ya Allah matur sembah nuwun ya Mas ya. Iki ora Mas. Oke, baik. Katresnane wirat moyo Agak geser sayang, buat foto dulu sayang. Buat foto dulu sayang. Yuk. Iya, iya, iya. Ayo Pak Tejo. Terima kasih banyak. Tekno Mbak Yati.